Kan ngono. Krawitane niki asmane napa, Pak Dik? Kok prawan wah? Krawitane niki namine napa kok jawabane prawan. Duh bleset iki. Ora, aku cuma pancene ngomong niki tasih legan apa pun gak dapet. Wah, mau muni ngono Iya maksudnya. iya. Coba. Krawitane napa niki namine? Pandu Buana. Oh, alhamdulillah. Wis muga-muga mangke mboten kok ngriki tok. Mugi-mugi saged sinambung sanes medal mulih. Mesti. Dik, iki lak kanca-kanca nom-noman lak kata. Nggih. Tadi ya genti sing panjenengan sing mewakili kanca nom-noman coba. Bebas Duk nyanyi Duk wis. Mbok menawi wonten panyuwunan. Ora ana iki merdeka kanggo sampean. Oh, nggih. Sampeyan anu wis Jane mau gelem 10 laris gak prei-prei sampean. non. Gelem 10 lho gak prei-prei. Sinten? Lho kula niku asline lho mek 5 asline. Gak Iya. Coba Dik, tembange apa? Coba pakai musik pentatonis, diatonis atau diatonis saja apa? Yang mak Ayo. dor-dor itu loh. Oh, tambal ban. Ya. Oke. Berarti pas nduk tambal ban yen tak delok sampean ki ban tubles, sampean ki vulkanisir. Dadi ngono. Lah kae. Kalau saman komponi. Kita ban bosok ya. ora ngono. Lek tempel ban iki anune ya diisine ukurane iki sing menyangkut Nah, lho. masalah. Lagi niku Pak Dik, Pak Dik. Sik, jajal kote sak pira kote, Mas. Coba kotmu sak pira cobi. Awas. Nanonane. Dalu niki wilujeng nganti sok. Kira. Iya. Sik, dalu nik. Dalu niki wilujeng nganti. Pasno to, Lik. Hah? Pasno. Dalu niki pilu jangan tiso. Ya wis aku mah ngomong ngono. Ya apa sih, Rek? Dalu niki wilujeng nganti sok. Nadane iki lho, Lik. Kok iso? Nadane iki pasno ya apa sampean? Jan iki nun sewu lho ya. Jan iki pas nadane. Ah, terus? Sing mari falasi untune. Ora. Dalu. Munggah stok. Ayo Yo, coba. Kak lho pas. Dak, yo. Lho wedok pas sakmono Oh, kuwi. wedok to? Oh, lho Oh, wedok. wedok. Oke, jajal sak pira, Bos. Nah, dalu niki wilujeng nganti so. Lah ini apa? Lanjut, Pak. Manggap wayang sinden nirakato. Genep song, genep songo. Sing disuwun ngarsane pangeran. Muga-muga rezekine sak paran-paran. Wah, iki lho Ngoten lho, Pak Dik. pas. Oh, iya. Coba, Ngoten lho. apa kok sinden ra katokan kuwi opo, Rek? Wah, dalange mesum iki, Rek. Ora ngono. Iki kulino dalang kulino delok NIK. Ayo. Gua mang sing ngongkon awake udah aku muni ngono kleru. Sampeyan WA, Iya. ora kon ngomong ngono Iya, saya Bos. salah. Maaf Pak Dik, Pak. Nggih, maaf Pak Dik, maaf. Coba, Dik. Ada pertanggungan jawab to. Nggih, Pak Dik, Pak Lah Dik. nang WA aku. Nggih, Pak Dik. Nembel ban sampeyan Nggih. ngomong didene ra Nggih, nggih. katokan. Nggih, Tak Pak. omongke salah. Nggih, maaf Pak Dik, maaf. Terus ngambung aku untuk itu. Coba, Dik. Coba sampean awali coba. Yuk, sikat ini. Aku Asmane sapa, Duk? Asmane sapa, Duk? Aku lo Viola. Viola ya cocok Oh. ya. Pawakmu kayak viola, Viola. Viola. Sik, Digesek. sapa jenengmu, Dik? Sapa? Viola. Dok maju, sampean tengah, Mak Kluthuk. Sampean tengah. Hmm. Ana sinden asmane Viola. Nggih. Sinden ini Ini lho, Pak. memang dambaan saya. Kalau dilihat kamu berdua bahagia. Karena aku dan dia saling cinta. Iya, Sinta. Sama asmane sinten? Risa. Ana sinden namine Risa. Risa, ayo Ki. Risa, Lah ya piye? ayo apa Ki? Ana sinden namine Risa. Setiap malam pasti datang di mimpi saya. Kalau dilihat siapa yang punya? Siapa yang punya? Siapa yang punya? Yang punya. Ya siapa? Berarti siapa? Oh, seniman kok Seniman tanggap iso, rono rene ya ora sombel. masalah. Ya, ya, Viola ya. Sik jajalan ngarep, Cik. Coba bisa karo Viola. Oral sih ya. Coba. Mas, kotmu Mas, cobi Mas. Saman wis anu wis gadah bojo ya. Sembur. Oh ya alhamdulillah. Aku iki Aku iki tukang tambal ban. tambal ban. Kita sing tukang tambal ban iki no motorku tak bocor itu bendino. Lah modele kayak ban serep kuwi lho. Dos. Ban serep. Coba agak cepet, Cik, temene. Aku iki, ayo coba. Aku iki
penting cukup kanggo Sandang lan pangan. Oke, Oke. oke. Yuk langsung shout masuk. Sikat musik Indonesia. Jero. Wis jiro. Oh, Iki lho bocahe. Cak lho iki tembel pan ya iki. Ya ngono kuwi ya ngono. Kaya aku ndek ngenane ya ngene iki. Ya. Ayo sawan bareng ta. ore. Oh, oh. Ya. Ojo maju dong. Ya dulu. Aku iki tukang tambal ban uripe sadalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan Bandung Yo asale ku iki tukang tambal ban rezekine rekan-rekanan golek sandang buat sing telat kali telat rezeki kroso-kroso Bandung ayo olah ayo ya mak jedor mak jedor mak jedor ono ben becek wah iki mesti rezeki takon mak jedor mak jedor mak jedor ben pecah meneh esok-esok rezekine tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh Bandung asal goyang dong aku iki tukang tambal ban uripe sadalan-dalan golek pangan duit sing halal penting cukup kanggo sandang lan pangan Aku iki tukang tambal ban rezekine kudalukaran nasibnya duit kantongan wetan duit wetanku kroso-krosokan asai Bandung Ola iya Marisa goyang dong iya dong ya mak jedor mak jedor mak jedor dor ono bane baca asing wah iki mesti rezeki takon yo mak jedor mak jedor mak jedor dor dan pecah maneh esok-esok rezekine tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh oe tambah lumpuh tambah panas sedang Makasih. Nggih. Wah, tenan to buka. Ya. Alhamdulillah. Lanjut, lanjut. Lanjut, nggih. Nggih, dadi ngeten iki kan, Pak. Dadi
enten 3L malam hari ini teng panjenengan. L1 Lakon, lakon, L2 lucon, lucon, L3 lagon, L4 L4 lunas. double L double M niku ora oleh. Ora entuk no double L nu lah. Double M niku lalu lintas. Nah, ngoten. Jadi lalu lintas itu kalau Dadi Iya. lakon, lagon, lucon nika kecakup wonten pagelaran Nggih. panjenengan. tatanan, Nggih. tuntunan. tontonan. Tontonan. Niki Pak, dadi lucon ngriki, lagon ngriki, lakon ngriki. Jenengan betul lho Pak D. Yo mesti pokok lakon tutup. Lah iki. Lah aku mayang sak jam tutup kok. Wah, Tutup. alhamdulillah Pak D, nggih tutup. keturunan. Lah mula sing ditutuke iki dagelane. Lah Iya, iki, Pak D. ora ditetekke mawon. Wong ya wis bakal swira pethuk kok. Ya wis tutupno. Lah nggih. Ngoten. Sik kok anu adik wedok kene sik iki sapa sing dhuwur iki sapa Ya. iki? Ayo Mas, kanca-kanca sepote Jopi. Ya, yuk. Spotnya Mas. Berpacu dalam melodi. Oh, Nita. Ayo dong, ayo dong. Lelo, lelo. Lelo, lelo. Eo, eo. Iki spote sing saudarane spot lagu Padang. Kok saged no nene no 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 nene no nene. Nah, lagi lagu Padang iki. Iya, Lah Mas, kok Padang. Nyelengo, nyosentil, nyokorek ndang sumeten. Lagi lagu Padang. Oh, Padang. Oh, nyumet ublik Nyumet gitu. ublik, lagu Padang. Lah, kok tak kira lagu Padang ini saire kok. Tapi Cahayu, tembangipun cahayu, apa? cahayu. Tembang apa Cahayu? Nggih. Oh, lah kok ya. Kalau Wong mik wis muni mbok cak-cek. oh pancen biyen lahirnya nyidam cecak lagi ya. Ngono, apik lho iki bocah Ya, iki iso mengkilap yo. Apa gila. Pripun jenengan tangkep napa sing jelas? Aku strategi apa-apa ndak. Aku wis ketemu Cahayu nan aku kudu Lah, ya, sing jelas kok nek takok iki jelas. Mboten Pak Delo kalau ketemu Cahayu ngeten iki pun tak wae kebebasan lah. Pancen ya wis bebas lah awakmu wis. Ngaten nggih. Ya, ya, ya. Nyuwun tembang lestari. Wah, lah ya kowe wis. Iki lestari gak iso nduk isone Pak. Diaturke sedayaning para pangersa desa ingkang tesih Iya. ngomongon mboten Nggih, kakalumen nggih, segenap panitia. Oh nggih nggih nggih. Panu wae tak jake dhuwit lintas more coba. Engko enek-enek engko siane kok. Lho, engko kae Iki begijen. iki ben lestari sik. Oh, iya. duet to ya. Awake dhewe arep sapa? Engko akan cocok ya. Ya oke. Lestari. Lestari ya. Coba coba. Nggih. Lestari dong. Lestari alamku. Alah kok adu jebul. Sanes niku. Oh tutup ya. Soale kok mek kuwi. Sampeyan agak sini. Nah, Lestari. Desaku. Iya. coba. Ki kok kaya anake ya ki ya. Sing pundi anake kula? Niki anake jenengan to? Utuh. Kula niki anake Mbak Nan. Oh, Iki iki Niki ketoke anak kula. Wah, masyaallah. Awakmu ki ora paham. Cah loro ki anak iki lho. Ya ya. Ya nek kuwi jelas ora Ya, mungkin ya. bleset. Nggih nggih. Coba Dik, sak pinten cobi. Ya. Tak kira sing endi lah ngono. None. Nadane niku lho Pak. Nadane iki lak kaya tembang jaman biyen ting-anting kae to. Sing pundi? Ling lo. Nah, kae. Ling long. Heeh. Ya. Ting-anting. Ngono lah. Ya. Nah, kae lho. Sang Dewi katon nglam-lami hamba par mewengi semi harum kembangi meladi. Ya gede saya. Ya. Dasar wulane datari. Rada metronome. Tek bareng. Ya. Wong bagus setya rumangsa. Ya mongko wis sing tak tresnani ning jero ati iki ra ana liyane saben isuk saben awan saben bengi mung kegawa ngimpi ya mongko wis sing tak tresnani aku ra bakal lenggani janji ya mung sliramu sing tak tresnani nganti besok tumekaning pati. Loh, ngene lho, Pak. Kolaborasi ngeten iki Pak. Awake dhewe iki digawe. Lho, Lho iya nggih lho, lho. Pak D. Ini lak nuansa orkestra seperti Orkestra ini. ngeten iki. Tadi Dadi kaya lho, suasanae kaya lho nggih lho, enek lagune enek rape. kaya wujud. Heeh. Wujud cabang bayi. Ya apa kon niku? Kok niku musim tak pongor kon kok.
Oh, iya. Seneng aku derek. Lah iya. Derek Cak Batak iki seneng aku. Sinten? Kok Cak Batak sopo to jane? Aku Batak. Cak Marta. Yuk, sikat, lestari. Semoga Pandu Buana. Sakurang ganggu. Ya iki lho, bocah wedok sing tak enteni. Sapa lagi? Ayu-ayune kaya ngene iki lho. Lestari ya cayu ya. Lah, oh, Sikat. Sang Dewi Katon Mas. Lamlami. Maneh Cuk, maneh. Hamba parmewengi semi. Bareng Arum kembange melodi. Sing kedua, Bos. Dasar wulan dari. Kaget ah. Apa iki? Tropel jangan. Kasih Ayo, tahu. ayo. Kagem bapak-bapak limas sembangun. Ya. Kanca-kanca tarang taruna. Cek, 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 cek. Ayo, Bos. Matur suwun. Nggih, Pakde. Mas Jo Klinik Mas Dawuh, dawuh. wonten adicara suka-suka. Nggih. Nggih. Jenengan nak pun mboten napa niku wau ngomong malih niki namung nikmati lagu Loh, ngoten. lah kula lak ngeten iki gilir gumatos lan medalipun kanca-kanca presiden. Menggah jenengan sarengan kalian segenap panitia lak mboten napa-napa to. Wah, bebas. Oh, Bebas. ngoten. Nggih, nggih, nggih. Dados niki wonten cara Malang niki sampur jaipongan. Nggih. Suka-suka. Oh, siap, siap, Misalnya siap. sampean mangke nganti ngantos jam 3 ngoten. Nggih.
Kula niku lek di salating mundi paling Bapak Fari. Oke, cocok. Sesarengan Bapak Koirul. Sinten mele? Bapak Subur, Bapak Untung. Sarong iri cecung ketan. awake dhewe iki pancen bengi iki kan bal nyanyi terus digandengne karo suka duka iki pancen ya. Kok suka-suka kok suka-duka piye kok. Ketua panitia Bapak Untung. Mbak Bile. Anu nyuwun pangapunten Pak Untung dereng Bapak saged Subur. anu bos. Nyuwun pangapunten niki Pak Untung dereng saged munggah mergo niki pun mboten sida untung itu rugi niki kita. Mboten. Asmane Pak Untung. Baik kae. Ono. Bapak Enggak, Pak Untung, Pak Khairul, enggak. Bapak Farid monggo. Enggak, Pak Untung, Pak Khairul kali Pak Farid, Pak Farid. Nek Pak Wo Sundari deng wangsil nggih. Dereng. Dereng. Monggo Pak Tung, monggo Pak Tung. Iki Monggo. saking jajaran Muswika mbok menawi tesih wewungon. Tasik Pak Mbak Binsa, Pak Kamtipmas tasik. Tasik Ya, Lurah. ngelenggahi nggih. Ya. Enggak, Bos, Pak Untung, Pak Monggo. Khairul, Pak Farid enggak. Ruk. Nih, gayang-gayangan kriki Mas. Siarno Mas. Yai bagus teng pocakan juga Mas Untung, Pak Untung. Menika abadipun panjenengan Bapak Untung. Monggo. Kang wingking menika panjenengan Bapak Khairul. Lajeng ingkang Sedaya panitia. Nah. Kersanipun terdokumentasi dalu menika. Kapundhut gambaripun sedap. Monggo. Nah, menika sampun samapta sedayanipun. Pak Farid pundi Pak? Menika Pak Farid, Pak Farid tasik wonten wingking. Pak Farid. Nggih, ngerantos Pak Farid Nggih. apa mangkin. Alah, Pak Farid mu anggeremke ketok pun ngriki muni lak pun. Bapak Farid monggo ngriki. Sampuripun Bapak Farid tidak ngriki sesarengan kula kancani. Yen tak delok Bapak Farid piantune ora medhi. Pak Farid, Pak. Pun wonten Pak Farid, Pak Untung kalian Pak Subur menika sampun monggo. Pak Farid sing Purba wasisa wonten panjenengan kamardikan wonten Wakil. panjenengan. Badhe ngersaken dipun dampingi menapa piyambak anggenipun beksan. Tapi ngagem mic ya. Karemane napa serampat napa jula-juli? Pripun Mas? Didampingi napa? Jula-juli napa? Nggih saenipun dipun kancani. Nah, Oh, kesanipun- dikancani. Nggih. Niki umpamane milih mboten napa-napa? Bebas. Bebas nggih. Bebas. Oh, nggih. nggih. Dagangan sedaya niki. Sing penting teng mriki mboten dibeto wangsul ngoten mawon. Betul samangsul nek purun ngingoni lah. Anu Pak Dalang, niki kula nyuwun sing niki lho Pak Dalang. Pundi Pak? Niki Model kados anu niki to. nggih. Kados Nomor 3 saking mriki to? Nggih nomor 1 2 3 Pak, niki Mas lho. Kondo, ngaten Kondo. pas pilihane kaya kebak Turki. Ayo, Evit. Kene. Ngaten Kondo. Tembangipun apa, Mas? Mas Farid. Napa Mas Farid, Mas Irul napa Mas? Irul, Mas Untung napa tembange? Duet napa? Dandut napa campur sari? Sembarang. Sembarang. Sembarangi pripun Pak Khairul? Nggih, dandut mawon Mas nggih. Nggih. Dandut. Dadut. Umpama Mas, Nggih. Pripun? Umpama niki anu Mas, panitiane niku mboten saged nyanyi sedanten lho Mas. Lajeng ingkang Nggih. dipun kersaken pripun? Dandut mawon nggih. Nyanyi betul Nggih. napa? Mungkin dibantu kalih mbake. Bisa. Oke. Pun derek. Nggih siap. Mangke nek panjenengan mboten apal, Pak Untung, Pak Subur, Mas Farid mboten apal, sinden mboten apal, nyetel YouTube mawon. Nyetel YouTube. Yo mawon. diupayake kok. Ya iki. Nggih, siap. Tembangipun apa? Umpama. Umpama Mas. Ya kene. Nah.
Bareng Pak Subur, Pak Untung. Goyang Mari. ya Pak nggih. Umpama aku ora duwe dosa lara tak wanes lara kaya tatu sing tak tampa nanging aku ra mentala Mama, aku ora duwe rasa. Aku bilang kowe karo wong liya. Nanging ku wis kadung tresna kowe milih tresna. Ayo Pak Tom. Iki lho bocahe. Kowe nek ramu. Upama. Aja tenang. Apa ora eling nalika semana susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok ya kowe eling janji tresnamu ra ana liyane ning saiki nyatane kowe galake aku aduh Gusti kuatno atiku yo Pandu buana. ada Pak Sirul. Apa ora eling nalika semana susah seneng bareng kabeh dilakoni eling mbok ya kowe eling janji tresnamu ra ana liyane nek nyatane saiki kowe ninggalake aku aduh Gusti kuatno atiku aduh Gusti kuatno atiku. Oke, terima kasih. Alhamdulillah tepuk tangan untuk panitia wonten Luar sakit matur biasa. sembah nuwun, matur sembah nuwun. Sumbangsih panjenengan mugi-mugi ndadosaken Malah asal Mas. dalem Niku ajenge nyanyi niku sini lho Mas. Mas Farid, Mas Sini Farid. Pak Gandung, Pak Farid niku lho. Oh, Mas Wadon Farid nggih. lengser. Nggih sampun Mas Bedari, sampun Alhamdulillah nggih. sembah nuwun sanget. Sampun kersa sumbangsih. Siap Mas, matur sembah nuwun, matur sembah nuwun. Alhamdulillah. Iki Barakallah. kula naon lho ni Nggih. dapur nawala. Nggih, siap. Nggih, Bos. Sing wigati para panitia nggih tumut ngregenge Sampun derek swasana. sumbangsih. Ingkang wigati niki sing mboten diarani diskriminasi nyatane panitia ya nderek ngregengaken Lah ya dalu kepiye meniki. wong ya gawe-gawene dhewe. Mbok pilih Mbak Lurah badhe
minggah Mbak Lurah, Langit ditimbali to. Mbak Lurah. Oh nggih Mbak Lurah namung derek, Bos. Nggih, namung anu, tuturi handayani. Nggih, nggih, nggih. Nggih. Request lagu Jula-Juli. Nggih. Oh, Aduh, iki, aja mangke juli dipun kula. pinangkani awatan limbukan goro-goro Orane mawon. sampean niku tenan. Dalem Tenan. Kula arepe kula benjing jam 8 kedah terbang wonten ing Pangkalan Bun. Oh, Ngoten. Nggih dados dalu menika Boten kula boten kalian boten Pak. badhe, boten badhe. Oh. Pangkalan Bun dadi ning pangkalan sing enek mbune ngono lho. Kowe ora ngerti. Wong. Pangkalan sing enek mbune ngono lho. Benjing enjing badhe asok mekar Pak. Mboten. Mboten. Menika spesial kado dari Ya, ya, saya dan Mas Jo. Heeh. Lagu yang saya kirimkan untuk keluarga besar dari Sambi Gede. Ya, ya. Nah, setunggal lagu mangke kula kintunke warga masyarakat Sambi sedanipun. Gede. Cik, siap-siap tembangipun ambiaran mawon. Oh, ngoten. Nggih, ladrang esem lan guyumu. Kok ladrang esem guyumu nate pirsa to Pak Dik? Sampun. Ingkang pundi? Orang guyune. Guyu, Mas. Niki kula lagi iso guyu niki. Seneng. Mboten. Cawi. Anu mawon mboten ngagem C mawon, C sak kene. Kreng. Dia poncen. Ge. Grip. Oh, ben kesiram banyu adem. Iki mau bawa, iki Mas. Ani. Lah kok kono ki ngopo to kok iso? Ya sik lho bener. Cek. Enak. Pamer bojo sing penake. Wis kene. Ojo mamer bojo to. Goleke amayor coba amayor. Nggih, sak kira. Kanggo kowe. Nah. Kanggo kowe. Kono gak sih iso. Ceko. Oke, siap. Banyu langit ya Pak Dik. Ya banyu langit. Dadi nyuwun berkahing saking Gusti. Iya. Aten tumetesi Lumantar banyu. alam, nggih. Nggih, siap. Wong kadang Amayor ya, niku Mas. Krana Gusti lumantar alam. kadang niku bingung, Gusti niku bingung kok. Enek sing njaluk udan, enek sing njaluk panas. Sampeyan arepe diudani banyu panas apa? Yo sing kebangetan sing njaluk kurang trimani kandung. Ya. Coba, kate sak pinten, Bos? Anu. Coba. Oke. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lunga ra nganti sprene suwene nganti kapan tak enteni Sing penak iki suarane apa sone? Nggih sone, Pak. sone Sone. satekane niki sone pilihan kok Pak Nggih. ngoten Iya. audione wis Penak Pak anjen, tambono ora reverb ngerti. saiki jajal reverb saiki kas ayo Yuk, kene sikat banyu langit cekirat. spesial kagem kanca-kanca pemuda Karang Taruna Ya, dan ya. Bapak Linmas spesial Ibu-ibu PKK juga Ya. dan juga LPMD, LPMD dan Limas, Bapak RT, RW, Biodo Sinoman, tukang wedang ya, J. kabeh. Gigi, alian buromlah, rombongan olah-olah. Nah, ini. Ya. Gigi. Yuk, kanca-kanca nada apa kayak mau jenis? Ama ya. Kancu-kancu ya apa sih? Oh, Nah, nada buana. Nada buana. Oh, pandu buana. Gini. Pandu Ya. buana. Yuk. Oh. Kagem Bapak Kantipmas, Bapak Ya. Balbinsa. Sehat selalu. Swara angin sing ridu ati ngelingake sliramu sing tak tresnani pengen nangis ngetokke lo ning pipi suwe ra weruh senadyan mung ana ngimpi Ngalemo ngalem ning dadaku tambah nono rasa kangen ning atiku ngalemo ning aku ben rada kesiram utaning dalu banyu langit
sing ana dhuwur kayangan watu gedhe kalingan mendunge udan talasana atine wong sing kasmaran nganti sprene isih tansah kelingan ademe gunung Merapi purba melu krungu suaramu ngomongke apa ademe gunung Merapi purba sing ning Krandan Wonosari Yogyakarta. Hey, Mas Marta, ayo. oh enak ramu Kanca-kanca Pandu Nada Indonesia, sajase lagi. oh. Kage kanca-kanca bakul matur nuwun. Janjine lungane ra nganti suwe-suwe Pamit esuk lungane ra nganti sore. janjine lunga ra nganti srene suwe Nganti kapan tak enteni satekane banyu langit sing ana dhuwur kayangan watu gedhe kalingan mendunge udan sono atine wong sing kasmaran setia janji seprene tansah kelingan ademe gunung Merapi purba melu krungu suaramu ngomongke apa ademe gunung Merapi purba sing ning Klandang Wonosari Yogyakarta janjine lungane ra nganti suwe-suwe pamit esuk lungane ra nganti sore janjine lunga ra nganti sprene suwe nganti kapan tak enteni satekane. Oh, iya, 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 iya. Ah, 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 ah. Oh, look, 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 look. ya Lah niki. Matur suwun. Mudah-mudahan Banyulangit ini sesuai kalian tembangipun. Amin. Ridho lan hidayahipun tumurun saking Gusti Allah Subhanahu wa taala. Mrigine Tinampi dening wonten keluarga ageng wonten Sida Sambi Gede. Sambi Sambi Gede. Gede. Insyaallah kabagyan kamulyan katentreman Amin. mayungi sedayanipun Mak Cangik Yulimbo. Nggih. Ale banyu ki sumbere panguripan. Nggih, leres. Awake dhewe dumadi teko Banyu nggih nggih. lumantar mbok kali bapak. Bapak, Lah, Kakang mulai Kawah nganti jari lali, Nggih kok nggih nggih. punden katok. Leres. Nggih, Pak, nggih. Pramila menika mbok bilih wonten kladuke ngatur nyuwun pangapunten. Dawa sami-sami Jer- wonten awi wonten Nggih. tunadung kapiten. Wonten, Pak, nggih. Kirang Marsudi munggih tata krami. Amin, amin. Kula nggih nyuwun pangapunten Wonten, Nggih. kelanten sedayane ingkang kula aturaken niku namung kersane lucu ora ngurangi rasa persaudaraan. Leres, Pak, nggih. Nggih Kang Baku mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Pun Kula kados panjenengan baku, nggih, nggih. nek baku mangke dadi es nggih. Oh lah iki Baripun. ingkang baken. Kakek lho, baken ya napa? Baken niku bathok lek cara mriko. Ingkang wigati Nah niki Lah, nggih, ingkang wigati mboten wonten unsur menyinggung dan menyakiti. Ya. Murni kula panjenengan pelaku seni mengemban amanah budaya, tatanan. partainya hanya untuk menghibur. Menghibur. Iki kupat lepet L3, Pak.
L3 lakon lagon lucon kedah kecakup, Nah, blangkon genah ukurane, lakon kudu tutuk cerita lan lakone. lakon. Iki sembah nuwun kupat lepet betul liwat sedaya ndum slamet Mas Marta. Dek painten leleken timba. Cekap semanten atur kula. Esuk enjing sore sonten. Suwalireng kaisane bola. Nggih. Pak Lurah ganteng gelem ibadah. Amin, amin. Esuk enjing sore sonten. Kula mijing bayaran pinten menika. Mbak nuwun nggih Mas Marta. Pangapunten Kang Kathah, pangapunten Kang Kathah. Matur nuwun, matur nuwun. Wala, makasih, makasih. Dok.